Nggih, Pak De Gareng ya ben rene. Nggih, Pak De Gareng. Ditanteng yo, ditranteng jo. Pak De Gareng. Salah. Sabar, Pak. Isuk-isuk ora usah joget ngene. Iya. Ora. Bekno. Kok kaya ngatung lho. Lah yo jenenge kene iki Kok kaya dagelan lempoh kowe. ora ki aku ngaturi nek panjenengan iki sesepuh ki dadi yo lho. Nek ora perlu ditetah ngono kuwi. Ngomong Aku tak muleh aku kok. Aja kok mulai piye Mas? Aja muleh. Aku ki karepku ki yo menghormati. Betul, dengan caramu sendiri. Nah, Wonten lumrahe wong tuwa iki kudu dihormati. lah. Dihormati. Rumaksamu tiang bendera apa piye? Kaya kudu ngajeni karo wong tuwa. Diajeni. Njaluk pira saiki njaluk pira. Njaluk pira saiki. Maksudnya iki kowe ora ngajeni diregani Lah, duit ki ora. Ngene wis 150 bali karungnya. Lho ora. Wong kok ngajeni wong tembung Jawa kok ora mudeng to, Jojo. Piye-piye to piye. Aja. Aku tau geblak kok dijungen dulu geblak tenan ya aku. Ning ya kudu bersyukur jo kowe jo. Nggih. Serawung karo Pak De Gareng karo pelawak-pelawak liyane. Oh, ning panggung wayang selawanse kowe nek ning panggung ketoprak ya wis ngono kuwi Bae yo wae. Pak ketoprak niku. Angger dagel bengi piye sasane? Pun angger dagel bengi niku lha apa ya, Pak? Apa? Kula pun nate ndelok melok ketoprak niku. Angger dagel bengi niku penontone karek loro. Sing siji ku turu, sing siji jegrang karo mangap. Wis. Ku ya turu mangap ku ya melu turu to. Ya wis kuwi. Yo. Wong jenenge wong nyambut gawe iki penuh suka dan duka. Betul. Dikala suka ya aja takabur, dikala duka ya aja mutung. Yes, ngono kuwi. Kaya panjenengane Pak Kades iki penuh suka dan duka dalam mengemban sebagai kepala desa. Betul. Nek tetap tidak putus asa untuk membangun desanya. Ya. Melu komen ae. Piye to Mas kene kowe daglo kene wae kene. Kene ya. Oh, kene nih, siap. Nek ora bayaran lho. Ah iki tambah dagelan jo. Oke. Weh, aja. Apa? Aja kacau, Mas. Oh, ya Bu. Ora usah. Kowe bentuke sluman Rusak tatanan malah. Sluman slamet iki mau aku sluman slamet. Ayo coba Mbak Deni. Ah iki sing tak anteni ya, Dik. Ngobar Mbak Deni lagi Mbak Elisa Orkarus. Nek ora deni ra seger ta, Pak Dik? Ah, nanti yamene iki tombo seger iki. Lah iya. Padang bulan ning basisir Padang bulan ring pasisir mianyo wangi Kinclong segarane kaya kaca Kinclong segarane kaya kaca Ayo kanca bebarengan Saka Saiki jan ketoke wonge nyenengke mempur ya cara pohong mempur. Tenan kuwi. Iki. Kaya telon nom. Kacake kakean banyu. Oh. kok iso kakan banyu. Mempur dadi blegedrek. Ya Den ya. Ya sehat, Nduk. Aku. Nduk. Sehat. Nduk. Sik Gugas. Coba takoni Jo genti kowe Jo. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mas Velang. Nggih, Mbak Deni nika piyai saking pundi ta? Saking Nganjuk, Jawa Timur. Oh, saka Nganjuk to. Wah, ya ora ngerti wong ki ning Bluro yen ke bocah Nganjuk, ijen mau budal. Hah? Den, Kok sepi ya Mas ya? Iya, awane trae mbok piye ngono Nek awane. sampean gak omong kok sepi ya? Aku dhewe yo. pacake wong wedok iki kupinge iki wa bosok. Dijak omongan karo aku ora nyambung karo kono nyambung ki. Lha iku frekuensi. Kene iki jelas ya to, Mbak. Padake demit. Nggih, jelas nggih. Jelas.
Oh. Napa? Ketok wisan to ketok. Ketok. Kowe iso nyanyi karo joget. Sampeyan ngarani aku kaya wong bisu ngono apa piye? Ora. Nek mau kok ngarani aku kok kakean banyu ngono, Sumpah mau muni ngono. Kaya ngene iki kakean banyu ta? Kakean banyu kaya ngene iki. Banyune gon ngendi, Pakde? Iki jane sinden apa bajak laut to? Kowe kok mau takoni wong tuwa apik-apik kok malah nyentre-nyentre. Lah aku ya apik-apik munggah wong wis munggah ayu cantik-cantik joget ngene kok sampean narani iki lho kakean banyu ngono, Sabar. Ngece sampean kan aku ngarani aku sampean. Sabar. Ngece sampean kan. Wani sampean kan aku. Wis walah iki. Kan wani karo aku. Yen mau bengi ora lega, yo meneh yo. Napa nek sampean? Ora, Mas tulung Mas Tribele dikurangi tambahi bas, Mas. Suarane ngeter. Sabar kengko nek keguguran neh. Yo. Tau keguguran karo angger muring-muring bayine ngaleh kok, Pak. Ngaleh ning ndi? Yo ngaleh. Apa Deni tau kegugur? Deni ki angger muring-muring darah tinggi bayine ki ngaleh. Ngaleh ning ndi? Yo mone ning ngarepe dadi terus ning guru. Alene cengel. Lah aja. Lu kok kaya aja. Alane hati-hati sinden iki sikile papat. Sikil ndi papati? Sikil sing ndi papat sing ndi? Sing papat ki sing ndi? Sing papat sing endi? Kon jancuk kon. Jancuk kon. Oh kakekane. Garek. Ade. Jare sikile papat. 1 2 3 4. Iki lengen. Oh lengen to. Walah. Matamu ya picek ngene bae. Keras, sabar. Dia gelan ora jancuk kabeh. Wah iki wis. Kakekane. Lha kowe terus karo kakekane terbalik ngono jejo. Kok malah ngelone aku Uni kakekane. Kon wani karo aku Ngelono kono lho, ngelono kono. Alah ngger malam Jumat ati sekar ngene iki lho. Kaya leluhur. Kono sing kesurupan kok. Mau kayak apa, Reng? Tak bius beklin. Ya, Oh metu urung lembang wis beker-beker. Lah wong sampean ya ngono kok Ya ngene. Lah karo kancane sing ayu-ayu ki mang ya anu dinak-nakno di romansa ngono kae. Lah aku kok malah mbok lokno. iya. Dia gelan tuwek. Wes kok. Bayimu ngaleh lho, bayimu. Wes sabar. Julang ya tuwek padha wae. Lah iya, Tuwek kabeh. tuwek Kak. Se Ya bayimu. kok sik yo kowe barang ki ya wis tuwek. Ya ora no. Aku nglungsungi kok. Oh iya. Oh, Iki kaya ula. Ula apa? Nglungsungi aku. Ula apa? Wani sampean karo. Juk. Apa wi? Bareng malangkrik ki wulune kelek ketele ra. Wong edan. Wong iki mono tato. Semekrok ngene. Tato. Tato apa? Tato gambar wineh sak oyote. Oh alah. Kowe iki nek kene ora kon nesu kok iso jebret-jebret. Lah makane nggih ngampun ngoten niku. Ya Deni. Nembang deh. Nembang ya, Den. Oke. Alah tunggale sing awar syuting kae ya. Sing ndi? Apa? Endi? Sing endi? Ning TPRI wingi kae sing awar syuting roh dhewe sampean. Rada wah. Oh. Oke. Mosok owah. Ora maksude Berarti sampean ngarani aku edan. ora trengginas. Oh Trenggina. Lagune Katresnan Sejati. Nggih. Karo Mbak Ida Lala ngene. Iya. Kene dijah. Ya lah ngono dicampur ida dadi gen Kan piye ngono? Gen piye? rada Rodok napa? Wis Den, bayimu ku lho matane dhewe-dhewe. Aku ki takok. Kok mbok periksa aja. Kowe dokter apa piye? Lha apa aku iki mesakno wong agi meteng 3 sasi nggo nyentak-nyentak ngene ngaleh. Kene Mbak Ida ngaten. Ketoke anu aku Napa? kurang sehat wong. jane iki sinden kok galake kaya wereng. Lah ndek wingi dagelan Gomik disentak lho gomik. langsung opnam. Ndek iki ning anjuke mati. Tak sentak mati. Meke ida kae. Ngadeg karo golek mik. Nah, takoni Jo sing Mbak Ida Jo. Aja galak sisan iki Jo. Sugeng dalu.
Sugeng dalu Mas Jola. Lho, kuwi gak ngono kuwi lho. Kuwi sidan kuwi koyo. Lah kok terus melayu golek perlindungan. Wong ki mbok sabar. Tak kon nyonto idang lho, sidane alus ngono. Enggak aku ya iso alus kok. Jajak. Sugeng dalu Pakde Gareng. Mikir aku. Tak tabrak barisan lho kowe. Lah jare kan sing alus. Ayo balik. Oh, entek sapi loro ya ora mari-mari. Sini ya. Wis. Sapi sing ndi sampean ndek iki jaran kerabi aku ra sida lho, Mas. Iya. Mas Sampeyan iki Jola janjine lho. arek kerabi aku. Kok ngaten lho, Ndek mau karo Mbak Eni ya janji cinta-cintaan. Sing ndek ngenane kaya arek kerabi aku Terus jarene. saiki karo Dek Deni yo ngono. Wis ora usah omong aku Lah, res-resen malah wis. Ora usah omong. Sing siji mari mengkeret, sing siji mari res-resen wis ora kabeh. Ora kek hete kotor lemot. Lah iya. Sing kene iki nek umpamane ape dijak bojone mateni wong kafire sedeng do bulat-bulat kene ora apa-apa. Diam sini Jo. Ya ora apa-apa to Mas Jul. Wis aku malah kudu golek. Diam sini, kaya campur sari julang nyampur sari ngono. Lagune katresnan sejati. Tunjukkan bahwa campur sarimu ora payu, laris. Wingi Campur sari tanggalan pisan kok terus bubar. kok bubar ya wis ora. Tenang Mas Jolang, sesuk tak tawakno ning Bang Jo. Monggo nek ngesake campur sari. Ora ya campur. Gek nembang kowe iki ditani wong akeh lho kowe. Aja muring-muring. Iki darah tinggi. Nggonmu ngantek tiba lho. Oh. Piye? Kowe kucul. Dudu iki dudu. Dilem neh. Apa ya mungkin sakmono kira mungkin. Ayo diam sini Jo. Oke sing dalu sedaya pamirsa sinambi lenggah kanthi martika sinareng cakra nirat campur sari. Dalu menika wonten Basa Indonesia kaya palapa sesuk lho. Oh. Basa Indonesia. Halo. Wah iya ape. Sip. Kok sek-sek piye to? cek. Oh, cek. Ya ini aja mancing-mancing. Aku ora mancing. Ayo Jo. Halo. Aku nyerok. Malam hari ini senang berbahagia di mana semua apa kabar bro? Kabar baik Mas Jola. Telek. Kowe gak ono wong alus kok malah mbok senen. Lah ra sida nyarno lha kene bar kalusen sing kono. Aduh. Kok penyanyi aku penonton kok Deni kabeh rusak. Gayeng tapi. Ya. Kowe iso meneng ra? Tak streples lho kowe. Ayo Jo. Katresnan jati ya. Katresnan sejati sinareng Deni dan apa jenengmu? Ida Lala. Monggo.
Sing tepuk sangan iki sapa? Ana ya gak enek. Padha meneng kabeh. Wah, jan iki telat ngombe obat kok nyanyi. Bocah iki sere anggerape nyinden mari ngombene patpo. Tapi ini termasuk apa? Ngombene apa? Patpo. Obat kaget. Obat jaran. Tapi Deni ini termasuk pesinden ya wis suwe, awak-awu utawa senior. Senior barengane serana kabeh. Angger ngene lho. Oh, anggere kadung Ngene iki tuh mak pul. Apane wi Gogrok kabeh. Ning suarane wantet. Oh, wantek sinden senior, sinden lama, koncone serana kabeh. Saiki Mbak Elisa Karus. Nah. Iki Alaso. Aku wis penasaran. Elisa kudu iso kaya Deni iki mau. Artine Karus Alaso kuwi jane apa Mbak Elisa? Ya takono dhewe iki bocahe. Elisa artinya apa? Karus Alaso. Elisa iki artine apa? Asma Kinarya Japa jarene. Elisa iki apa? L kui maksude bakoh. Kuat. Ya kuat. Kuat. L ki Elisa ini maksudnya bakoh kuat. Bakoh kunci L itu sembarang kena. Oh, Kunci L dulu kunci L. terus Or itu nganu Cahyo Cahyo gitu. Cara nek Jawa Nur. Nur. oh. Jadi Ya. kuat dan bercahaya. Ya. Terus Kayak apa ya? Kaya baterai. Ya Carus iku Nugroho cara Jawane. Oh, Wahyu. Carus ya. Wahyu. Ya Alaso. Apa kuwi? Kuwi duwe. Lasso kuwi Duit. Jolang duwe, Pade Gareng duwe, Pak Sigit punya. Oh, alah wong ape ora muni ra ndek manuk mbok ubet-ubetno. cakemmu aja. Langsung. Oh, aku ki bingung tenan lho. Lu ra bingung lah kono sik. Pak Gareng duwe, Pak Jolang duwe. Lah apa nek ra kuwi? Ngono kok mbok ubeng-ubeng ngono. Nek ya ora kasar ngono. Apa ya ngono ta? Ya kuwi. Oh. Kono lasso basa kono. Ora so. Ada lasso terbang. Oh, duduk. Lasso terbang. Dodo, edan. Pak Kiroi jenenge wong jeneng panggung bareng aku transfer ning bank iki jebule padha kuwi rek. Loh, asli ya ini namanya tertera dalam KTP pun ya ini. Layak aku transfer Julang ora teko-teko tak goleki Julang. Jolang. Aslinya siapa tuh? Siapa tuh, Jul? Budi Sutiono. Lho jane jenengmu ki ya apik lho. Lah but. Wong apik-apik Budi. Mulane kan Budi Pujianto. Wong Budi Mudiono kok diganti Batang iki piye? Batang kakang. Sapa jenengmu? Kakang Kawah Adi Hari-hari. Budi Sutiono. Budi Pujianto ring. Pujianto. Ya ora apa-apa. Aku ki mbiyen Mas blasteran Muji. jane. Kowe iki blasteran. Lho. Tenane lho, Jo. Bapak Australia mbok gibas Anak-anak cempe. Ning aja nyepelekke Julang Mas Gareng. apa? Kuwi padha karo kowe. Nggih tak umumke. Putrane Mas Gareng dua-duanya dokter. Wait. Mas Julang juga dokter. Oh iya ta? Nggih, saestu nika. Oh, Dinese iki. di Rumah Sakit Fatmawati Jakarta. Sesuk ape ngotopsi aku. Bangga. Amin ya Allah, amin. Ngotopsi ku apa ta jane, Pak? Oh, ngotopsi kowe dadi Batang lho. Lah bener omonganmu mau batang. Otopsi. Mutilasi. Kuwi muntilan. Ya. Aku ya gumun. Julang anake dokter. Elok. Gaweane ngotopsi wong-wong ngantek mata-mataku wis diolak-alik kabeh. Nek ngundang kowe apa, Jo? Bapak apa ayah apa papa? Pake. Dokter tekane Pak Ana sing cilik iki lho ayah. Heeh, sing cilik ayah. Ayo aku ki anakku ngundang aku papa. Alah. Bareng putuku ngundang aku Mbah Yo. Mbah Yo. Mbah Bagio. Lah ya Mbah Bagio putuku ngundang aku to Mbah Yo. Oh iya, Ya wis ora apa-apa. Wong ancen mau wis tuwa padha tuwane. Lah kowe sing ngakon lungguh sapa, Jo? Jo, Lah iki mau ana Mbah Yo. Oh. Ayo nembang apa iki? Oh, ada request lagunya nganu Lintang Asmoro duet karo Mas Julang. cocok. Tak dukung.
Iya. Pokoke kira-kira ngono lah. Ya. Kira-kira seneng aku karo Pakde Gareng. Pakde Gareng ngambek sapa mendukung. Aku tenang. Wah, akhir kancane rekoso. Angger ketoke kancane mesti mendukung. Weh, pokoke kancane tele-tele saya tak dukung. Wah iya. Oh iya. Saya pokoke. Kayak nada sing biasane Mas, rada anu Mas. Oh, Wak. Nadane apa kuncinya? Monem. Dites sing origin Mas Doyi iki lho, kuwi gawanku campur sari, jolang nyampur sari. Mumpung cedak omahe Mas Doyi. Judule napa Pak iki? Lintang. Ralis piro? Ralis piro? Durno sithik aku pun pira. Wong ayu Kurang dur ya. Kurang dur. wong ayu Aja mbok dhuwurke ndoyi iki gak mudeng, tambah sak oktav. Oh, iya. Oh, ngono. Tambah sak oktav iki. Krungu apa ora ta iki? Wah, iku orjen tak kalkulator mbok penyeti kabeh kowe. wong ayu tresna kinarya tamba susah ning badanku Melok. Wis apik lho, Jo. Iya, ndoyi ngleyor iki suaraku mesti lho melok-melok. Gliar arahe para rono. Lho, apa jeneng ngleyor iki sembarang, Pak. Lho, ngleyor iki sembarang, iso rene iso rono. Iya. Mas Doyi kuncine Mbak Elisa nyuwun modun 1. Yo. Weh, coba lintang asmara ya, ya Iya. bareng. Ayo, Yi. Kene. Yo bareng gamelan kok ya. Nah, gamerane barang aja ndoyi tok ora. Apal apa ora wis ya? Lho, dereng. Lho apal to Pak iki. Aja nganti kalah karo sing nyanyi ning Gunung Butak. Oh, aja nganti. Yuk, lintang asmara Mbak Elisa dan Mas Jolang. Yuk. ning badanku senadyan ngaruhi ombak sedaya tresnaku bisa Luar biasa, Luar Mbak biasa. Elisa Orkarus. Oh, Saya Elisa ketemu mungsuhe ya karo Julang iki. Suarane seimbang. Nah, Maksudnya seimbang piye? Yo antarane sing apik karo sing elek dadi seimbang. Wow. Yo tak iwangi iki kok iso tadi. yo terai kudune ngono. Diwangi ya. Ne luar biasa pokoknya Elisa wis. Elok-elok. Ah, Mbak Elisa iki Pak Lurah paling dawuh rampungnya ora sah esuk-esuk. nggih, Nggih. wau Pak Lurah ngendika ngoten. Jam 3 rampung. Nggih. Mate jam 3 gara-gara rampung. Ya ora. Mbak Imroatul Imah sing durung iki mau. Lah, Oh, iki. sawengi kok lungguh tok ora nembang blas. Mundur-mundur kene. Ayo. Ima ki, maju. Mundur. Ayo mundur. Dik Ima, ayo Dik Ima. Ayo mah. Ayo Dik Ima kecek-kecok ngono lho. Wong kok senengane kok ora melu nangis nek melu kijur piye ngono, yo. Ayo mah. kene mah. Pakde kangen nih. Pak D. Pakde Gareng kangen karo Ima. Kene Pak D kae lho kangen Pak D. Aduh. Ora jamu dhewean wong kok awet apik ngene. Ayo. Apik wedaan kuwi durane gimana pas isuk-isuk ngono kuwi. Lek padha Roke jeleprak kabeh ngono kuwi. daskermu sing coklat kae aja dienggo neh. Nyoro. Sampun. Nah,
Aluse rantek-entek bocah iki. Lah nggih. Maksudnya piye? Yo, bocah iki bawaan sekolah air tampilane yo halus ngene. Karo Mbak Eni, karo Mbak Eni. Mbak Eni. Ah goleki sing modele padha ya. Eni Ratnafuri. Eni Wulandari. Eni Wulandari. Nah. Putune ya wis loro iki Mas Gareng. Oh. Sapa? Mbak Eni. Mbak putune loro. Weh lah, undang-undangnya teng omah nak Mbah. Eyang napa Mbah? Oh, Uti. Uti. Saniki lho putune kula niku nek nyeluk mboten uti ngoten. Lah apa? Util. Pak Util, Mbak, Util apa? Uti liar jare. Alah. Putu jangan ra umum tenan kok. Mulane umumno. Aku jane sirian kumpul karo sing tuwek-tuwek ngene iki. Lah kok Ketularan tuwek. alah lah wong kono ki mbes. Sampean sik enom. Ha, oh. Sampean sik enom. Ora. Lho, arep nang ndi, Mak? Mulai, Mak. Mulai. Pundi Mak Yon? Oh, ning kono. Oh, Kuwi nek ning TBS sambungan jagungan karo Julang lalah. Wes ramene rekod aku didudoi jaman londo-londo cek walah lalah. Wah. Mbak Eni karo Mbak Ima request kalau mau sing dari dipinangkani kopi jahe. Boleh iki. Lagu khas Bluro karya Pak Dalang Samsung Jepon Bluro. Iki ramane apa iki? Tayo, Oh, tayo. tayo Toto Karben Guyub. Oh, kle. Kopi jahe. Aduh. Mas kopi jahe Mas. Kopi jahe gubuk asmoro. Niki mengke kalih ngiringi niki kalih sarene Pak Imron. Dalam Ngiringi sarene Pak Imron. Kae saya lho wis seminggu wae. seminggu dek nih. Seminggu wae. Dan koyok pindang. Iki bet-bete Menikmati. nenggani aku jenengan yo. Coba buka saka bonang Mas sikit ya.
Makasih, makasih. Iki mau cara sing kedua iku cara gerobokan. Grobokan. Ning grobokan kali bluro niku nggih. Beda, beda. Beda nggih. Beda Hah? kacek sithik. Kacek. Grobokan, bluro, pati ro beda mengke Tuban bedane Jonegoro rada geser. Leres, leres. Itu ciri khasnya masing-masing jangan dihapus. Nggih, Mbak Elisa karo Mbak Melani karo Mbak Lila. Lah iki. Tiga bidadari ya. Wis tiga bidadari iki. Ayo, Dek. Ayo. Sing bidodoro do meneng. Mbak Elisa di tengah. Ya. Ben diapit Lila karo Melani. Waduh, Mbak Elisa tadi dari Jogja atau dari mana perjalanan? Ya dari Jogja Pak Igit. Tapi besok langsung ke Solo ada Keroncong Festival. Oh, di mana? Ya di Beteng Vastenburg. Oh, besok. Oh iya, iya, Yes. iya, iya, sukses selalu. Jane meh nonton keroncong kula mboten iso. Keroncong seneng kula keroncong. Oh remen ya. Nah, Keroncong. lagune anu nggih. Napa niki? Lestari nggih. Oke. Dimen siap. lestari kekadangane para warga ageng ing Trembulrejo menika. Ah. Amin. Ya, aduh, seneng aku anggere. Dua-duane wis ning iso. Udut sik Ujo, ora takon MC-ni kowe engko. Iki yakin mbok wani sambar gledek sing urung hitungan mung kowe tok iki Jon. Ya Allah. Nggih. Lestari Mbak Melani, Mbak Elisa lan Mbak Lila. Dados. Wis rata kabeh apa ono sing urung nembang iki, Wong? Oh iya. Iya, aduh. Sing Mbak Yosi bareng. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa. Imai rek isore arep jagake Mbak Eni. Mengke sing Mbak Eni sing jindan menjujuk mereka. Ora iso ngono meneh. Jebule malah telat. Makasih, makasih. Ayo, heeh. Selak panggungnya nutupi dalan terus mun arep dibubari. Ayo, heeh. Makasih nggih Mbak Elisa. Nggih. Bacutke lakon lho.